Isu-isu ngene iki gak pengen jalan-jalan, gak duwe sepeda. Tak nyawa ngene semprot ae. Yo lantan lumut kok. Isu-isu kena sing nyawa sepeda. Padahal api. Blok, temblok. Sopo ke celuk-celuk ke batur ngising. Weh, sapa wi? Arep nyalang sepeda to? Arep ora le, arep nyewa. Yo sik yo tak cawike. Ya. Kakakku nyampe to. Nunuk. Nyampe kakak. Weh, kok metu ta ini nih? Beh. Weh, blok anak wong nyewa pi lho. Action. Gatore sak umbah-umbah. Yo tak cawike, tak delone. Kayak pisang iki. Yo sik. Tak cawik. Entek pisan. Wis. Cepet to, Le. Yo sabar sik to. Beh, Le, aku nyewa sing biru piro to? 50.000 sing biru, sing iki 20, iki 10. Sing biru ya? Sing biru. Yo, sik yo. Iki yo. Yo. Kita. Yo. Ngoper yuk. Lihat ini. Yuk. Le, tak. Jajal ke. Ya, lor. Paling piro ya kira-kira ki ya? Wih. Beh, wong ki emang kok gak balik-balik yo? Jalan jajal. Lho Kak, sepeda nang ndi? Sepeda disewa. Wis bayar kok, Kak. Jadi kan emang nyewa, cuma jajal dikit, tapi mumpung balik-balik. Enggak, aku orang bayar. Larang ngabut. Ayam. Habis elek-elek. Dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye-bye.